Welcome back to my YouTube channel Queen Sainem Official, guys. Halo, selamat berbahagia saja. Selamat berbahagia, selamat icilik, selamat ini. Iki cakaran loh, guys. Iki cakaran. Kecakar tanganku dewe kok jari ini dicupangi. Matane. Ngene, aku ki duwe curhatan yo. Aku kadang ingin duwe curhatan yang sangat membagongkan. Ketemu cowok hiper. Ya, ini followerku ya, ini murni followerku, duduk ancelanku, duduk cowok icelikanku. Cuman kan Sainem ini kan membuka curhatan ya, sebenarnya membuka curhatan melalui Instagramnya Sainem. Instagramnya Sainem juga Queen Sainem ya. Nah, di sini jadi ojo kenalan. Aku lek kenalan males, Bes. Lek kalian mau curhat tentang seks, tentang ini loh nem aku begini, aku punya seks begini, aku punya seks begitu. Terus aku pernah mengalami ngaceng manukku sih gak turu-turu. Ojo sing kenalan nem, aku pengen mencintaimu nem. Itu jelas ndak tak baca, nggak tak respon, tak spam kayak gitu. Nek saya nem golek bojo nggak ke sosial media, Bes ya. Nggak ke sosial media. Jadi aku duwe curhatan wong kok nganjuk cowok hiper parah. Tak kira aku iku hiper, aku ki wis duwe kaya birahi ganda, tapi iki lebih ganda maneh, lebih edian maneh. Sebenarnya karo aku 11-12, cuman aku nang dek iki gak gelem ngomong, Bes ya. Aku nang dia ini gak mau ngomong. Sebenarnya 11-12 karo aku, tapi dia ini lebih ke jorok. Jan joroknya pol-polan. Lek Sainem iki tatake sakjane iki aku insecure gitu. Lek kentu pol-polan, ancelan birahi pol-polan iki nek Sainem iki mendem. Minum alkohol untuk pemanas lah, nggih nutupi rai isin bahwa aku iki pengen dikentu model ngene, Jadi ini alasanku ngombe vodka nggih mengalihkan rasa isin. Sebenarnya gampang insecure. Isin apa nek lek didelok bawukku nang cowok ngono kuwi isin sakjane, tapi pengen ngecelik. Kan aneh ya, lucu gitu. Nah, cowok iki masuk lek cerita iki ndilat bolongan silet lah, senengane lah, bolongane bawuk dikokop lah, disedot lah, apa nek cewek metu ngono kae langsung manuke dicepot, dikokop bawuke, diserot gejuwe. Aku jan keri tenan aku ngrungokne iki. Aku ki wis edian pol-polan ya. Memang, Bes ya, aku lek curhatan dek belakang, cowok iku asik. Iku tak dengerin curhatane. Tapi lek kalian curhatane gateli, nggak bakal tak dengerin kayak gitu. Jadi lek lebih ke ngejak kentu aku, itu bukan curhatan ya, Bes. Jadi garis bawahi, ada yang mau curhatan tentang iclik yang menarik, yang tapi IG ku aja dikirimi gambar veli to, Ca. Garai kena pelanggaran. Aja dikirimi gambar veli. Cacah yang ngawur dikirimi video veli lah, dikirimi gambar veli. Garai pelanggaran. Ngono lho. Lek curhat ae. Nanti di momen sing tepat aku iso bales apa ya? Bales kalian telepon. Aku nggak banyak waktu kayak gitu loh ya. Jadi curhatane so ae. Wis ngono Bes yo. Aku ki iki lho. Filtere lucu kok. Mosok raiku dadi pucet padahal aku wis macak, wis nggelitik tapi jadi lek hal yang menarik iku konyol, Bes ya. Semuanya belum cerita Sainem tetep kocok sampai waras iku menyiksakan dada. Cerita next.